ya aja nganti negara Mandura diorak-arik karo wong murka karo wong nas sing jenenge wong serakah Kangsa Dewa. Yen ngono kowe ora kena ginawe becik apa abang. Majo jangkah tebak gangsaran ro ilang nyawamu. Adu jagone pimpiti Suraya. Bratasena sing menang lho. Surati mantra kalah lho. Anak buah Jolondon senengane ngedon iki musuh. Khususon Bratasena Al-Fatihah. Mbah meh lali kowe. Raden Kangsa. Sampean wis tak kene dhuwit pirang-pirang atus yuta. Betul. Yen nganti jago kula Surati mantra nika kalah sampeyan sing kula gantung wonten alun-alun.
Pokoke yen manut karo Mbah Cekok Taruna sedaya niku beres. Jeneng sampean sinten? Lho, pun kondang Cekok Taruna. Cekok niku jamu, Taruna niku nom. Dadi jamu kula sinden nom-nom niku. Ora ngerti. Ora nyebut ora. Jago kula kudu menang. Tur dinten menika dina karo pasaran menika menawi kula jumlah niku tiba 6. 6 niku mapan wonten kamenangan paduka Raden Kangsa. Kok saged mangitung 6 nggih. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang apa kalah? Menang, ning bingung dhisik. Kalah aja takon dosa. Mang perintahke jenengan sak padya balane nika nuwun sewu. Yen pengin jago sampeyan Patih Surati Mantra nika menang, sirikane kabeh wong saking Sengkapura nuwun sewu. Yen bebucal, yen pipis sampun ngantos madhep ngetan. Merga nguyuh madhep ngetan padha karo nguyuhi srengenge. Srengenge niku simbole penguripan. Mboten oleh nguyuh madhep ngetan, mboten nangsa. Kula wau ngertos jenengan nguyuh madhep ngetan. Ambak ngetan ngakhire kula ngalor kok niki wau, ngalor niki wau. Pakulitane bule. Sego bule. Bule. Bathokane ora. Kulite bule nika kok krasana. Ora perlu gagas Bratasena. Mang pejahi wong bule nika.
kaya wong setanem. Hanggih Patih Surati mantra dene ngajar lari Widara Kandang Sang Kakrasana. Prayitna lair batin nenggih Sang Karsana. Ing epek-epek asta ingkang sisih kiwa mijil. Kyai Alugara den samplokake ing mustakane Surati mantra biar padha sakala. Kahono wadya sangkep kaprabon prang kang Abramarkata Paman Surati mantra babar pisan boten duka wana paduka sampun seda paman lajeng kaya ngapa lan kepiye iki Adipati Sengkapura Kangsa ora bakal trima. Bocah bule, kowe tungan karo aku, kowe diutang nyawa arep Kangsa. Kowe Kakrasana, asal para nyata. Kowe sing tak goleki. Kowe kilek mung netra, satru mung cangklaan. Yen kowe modar calone Ratu Mandura Kangsa